Saderengipun kula matur pembuka sakmenika, monggo dipun wiwiti kelawan doa ning menika doane wong Jawa nurut kelawan doane Kanjeng Sunan Kalijaga. Mugi-mugi kanthi doa sakmenika, suluk sakmenika, kidung sakmenika dadi lantaran taul balawal amrod, tolak bala penyakit lunga. Allahumma larasane belok mugi dadi lantaran sedaya memolo sageta sirna demit ora ndulit setan ora doyan. Ono keto romaksae toy ngeloloro luput tapi lagi kape cem setan tatan puru paneluan tanono wani miwa penggawe ala gunane wong lupa geni atma handhira tomalih ngadom maling adotan ono cedha mring mami duja guna tantu momo ing ing minder-mindane men kaya dalang men kaya dalang.